Oh, karo guyu disepoti. Ah, apa? Keder kabeh lho. Ora lho. Aku ora sida obah kok. Urung obah kok wis kemitir. Ya ora lah. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Limbuk, Mbak Cangik, Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Gading. Iki. Iki anakmu. Anakku. Ya tegese kowe iki wis sepuh ya wong. Ya sepuh jenengan. Lah do kok mati iki. Ijolan. J menika nderek dedonga rumiyin kagem masyarakat wonten ing Kring Bintaran menika. Mugi sedaya pinaringan sehat. Nggih lancar rezekinipun. Tansah guyub rukun bagya mulya. Kuwi ya ora urip. Urip aku nggo batu dhewe kok. Nyapa dadak tak cekli lagi urip. Wah. Iki Mas Gading ki urung ngerti bab urip lan mu. Masa ya urung ngerti? Panjenengan sampun ngertos nggih Mas. Nek urip karo mati ngerti to? Pun. Wis kok. Dadi nek ditemok urip ngaten to? Heeh. Lah jebul wae bablas. Darani po? Jebule bablas iku mulang. Nek ditemok urip niku kathah lho, Mbah. Oke. Kathah nek ditemok urip niku. Apa wae le? Handphone niku ditemok nggih urip. Oh. Nah, radio. Urip. Pokoke anggere sing ana tombole urip. Mesti urip. Kula seneng nek wonten tombole ngaten niku. Kowe ndek tombol ora Tin? Kok aku ta? Ngono aku ora mati, aku ket mau urip lho. Oh ya tombolku lewat iki. Endi tombolmu ndi? Tak demuke. Wah, isin. Ndak kabeh dhewe melu ndemek. Mau wis ndongake kanggo masyarakat Kring Bintaran kene. Awake dhewe yo ndongake karo Mas Gading. Mas Gading ngonje pokoke senajan agek latihan ya wis lumayan entuk bayar. Bayaran kok. Ya mbuh, aku wis deg-degan lha Ki Wanda. Ki Wanda Seta. Kok Ki Wanda Seta? Oh, lha apa? Ki Wanda Seta. Kak, kae ki wanara kok ya. Ya iki nyun ngapunten lho, urung disai Jimat. Lah ya aku ya tekan kene mergo Pak Wondo. Mbah Wondo. Iki dadi sesuk tanggal 16 iso ora iso. So aku ya ora larang-larang, wis pokoke beres aku ya ngono. Sing mang sapa to? Mas Gading. Oke. Aku wis tenang. Aku ya ngono. Tenang ora ning? Ya urung lah ora manjer barang kok. Durung nampa iki. Urung napa. Nek tenang Mbah, tenang. Awake dhewe iki friend. Kita kanca. Saling tahu. Tahu apa? Ya tahu. Tahu apa? Tahu apa? Tahu kapusan aku. Kok kapusan? Kapusan apa Apa? Loh, tegese aku tahu kapusan muni dibel. Ayo wedangan nang Mogiri, tak susulke ora jebul kene nang Kota Gedhe. Ayo selip to, ya Mbah. Bangane ramong, Mbah. Aku kerudat-udut wae. Dat udut lah ya, engko pokoke mbuh piye carane Mbah Wondo engko kudu kon ngadeg rene. Oh iya, kudu bos e. Iya, bengi iki aja nggih, Mas. Bos kok nggih. Bos, ora gosok. Ora gosok. Bos. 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 Bos melenyek. Waduh. Nggih pokoke nderek remen nggih Mas Gading nggih sakniki ya wis wani mayang sewengi pokoke tetep semangat, tetep belajar nggih pokoke intine doa terbaik buat Mas Gading. Pokoke sesuk nek terkenal aja sombong. Tetep biasa wae karo anak kadang ya apik, kanca apik. Karo kaya Suwargi, ramah.
Rama. Tama. Lah. Aku Kok arep Mot. ning iya ning aja atos-atos kaya bapakmu ya, Le. paling luwih atos sithik. Piye? Hah? Piye? Oh, Suarane lho kon aja atos-atos. Oh ya ora apa-apa nek kuwi dienggo menghibur ki ra apa-apa. Iya. Apa-apa. Sing penting ki dines. Ter aku nek keluargane Pak Sino, Mbok Mas Gading, mbok sapa nek di ngono iki aku santai wis. Kulino oleh bajing, oleh moto barang iki wis kulino. Gak ndarani kobokan to. Terus kulino Kulino ning aja sikik ya, aja. Pokoke sing lurus-lurus. ya mengko wae. Ya mengko, mengko. Nek saiki aja sih. Mengko piye aku sing wis suwe durung ya kok. Ngapa ta? Heh? Ngapa? Ngapa to? Iki lho. Le mau apa? Dialoge. Oh, ya. dialog. Rapopo. Percakapan. Rapopo nek meng atos-atosan kulino ya. Kulino. Iya. Nek kowe ya ora atos bangetin. Ngapa? Aja. Sengit aku. Menika wonten pamundutan kathah sanget Mas kathah niki. Gading, mbok menawi dipun waos rumiyin. Enten niki segobok. Nggih? Segobok. Ya sing kok mulih. Ah, boten. Oh, ora. Nggih. Diwaca. Nyuwun tembang caping gunung lan pepiling saking Mbah Kasri Oh, Pangkah. Mbak Kasri Nggih. patah. Terus niki 100.000. Oh, 1.000 apa disawer. Terus napa mawon mongko sindene ya akeh kok. Terus Mas Dalang saking Cak Marli Surabaya Surabaya nggih matur suwun nggih. nyuwun tembang bajing loncat ingkang nembang Mbak Ayu. Oh, nggih. Ayo ayo. Terus Wah kok entuk iki barang aku. Lah nek kuwi dienggo Mbah Sehono. Wah ampun. dibuka sik Kuwi kuwi lah kok karete. kaya bapakne. Ngapa? Nek udut dipek dhewe. Nggih. Yen kepareng badhe nyumbang lagu. Nggih. Nggih kepareng niki. Nggih. Mboten nonton lagu nganune. Oh, mboten napa-napa. Request e. Tur niki wau wonten pamundutan pawelingan nggih menika Pak sinten? Sapa? Lah sapa sapa sing to? diwelingi? Sapa to ki? Walah. Bol kancaku dhewe. Sapa? Bapak Badawi kapurih minggah panggung. Oh, nggih. Nggih. Napa Pak Badawi menika. Wah nika dongane ya netes Pak Badawi ki. Terus napa mawon diwaca Pidato iki wis. Diwaca Tim. Yo. Nggih. Iki Mbak pidato Mbak. Kok nek akeh tok kaya aku. Ora apa-apa. Aku seneng nek sithik-sithik kok. Lah iya sithik ning ngajek le. Ya. Nah. Sing tuwa dhewe maca. Kanggo apa kuwi? Iki cokolan apa to, Din? Iki tulisan iki lho. Tulisan Iku tulisan. Latin Din Lah ulet-uletan. apa? Biyen sekolah ra. Ya sekolah. Ya kendang diwaca. Lah apa sekolah ki kudu latihan maca tok. Rak yo nulis barang. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur. Katur piye? Lah iki Katur. Lah untune wis raneng kok. Kok katur iki? Kowe ku sok senengane kok ora nyandak untu. Mbok liyane untu. Lah apa? Liyane untu ya ora iso diapa-apake kok le omong. Ora ngerti tombole kok. Kabeh iki ana tombole. Ora ngerti tombole nggo endi. Ayo. Wah jan ora weruh tenan iki. Katur kalian Mas Dalang Nggih. Ki Gading Pawukir Seno Pawukir Seno Saputra. Saputra. Kula kadoan kok ya le anu. Masa maca semene ra ya. lanjak diabetes e. Lah hubungane iki apa karo diabetes? Hubungane apa karo maca kok diabetes? Ketetekan gula. Mbok dikake sapa-sapa ngono iki nek kok kean gulane iki. Aduh, iki ngapa ta? Empuk aja mulai. Gelungan. Mi lagi mburi. Ngarep piye? Ngarep ya tak antel. Eh? Sida maca ra? Situ.
saking ayam goreng Nyonya. Ayam goreng kok semene gedene. Kowe iki maca, Mbak. Walah lah kok kula ayam goreng. Nah, aku ayam goreng arep mbok pangan to. Brutune tok. Nyonya Suryanti menika ngaturaken nderek mangayu bagya merti dusun Kring Bintaran Sri Mulya Piyungan Bantul. Semoga tambah sukses jaya selalu. Amin. Lan ugi kula nyuwun donga pangestunipun Kang Petruk Gareng lan Kang Bagong mugi anggenipun kula usaha lancar sukses sak apa iki sak wiyar bumi Nusantara. Oh nggih, amin, Bu. Saha kula nyuwun tembang Putra Nuswantara kalian Sri Huning cekap semanten matur sembah nun saking kula ayam goreng Nyonya Suryanti. Oh, dibuka ayam goreng Nyonya Suryanti. Nah, niki ayam gorenge. Oh ya. Kuwi tinggo sapa ayam e? Ayo mengko sing nembang. Walah jan ayam goreng to iki, Bu. Wah, lho kok mau ayam urip goreng ki to. Umpamane aku ngerti ket ayam goreng ki tak lebokke kotak. Ah, piye? Kek ngendi? Kotak. Sesuk ki nggo kandang dhewe. Gek ben ngendhok. Nggih. Wong wis dadi iki wis mateng kok ngendhok. Napa malih menika Mas? Niki tesih kathah niki. Oh, nggih. Monggo ingkang pundi? Menika ajeng dipinangani napa rumiyin napa diwaos sedanten. Oh. Cek saya bacakan Wono. dari Mbak. WA. Oh ya WA. Saking Pakde Putra Dikari Gina Baladewa. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu nak lanang. Nggih Pak, sugeng dalu. Pakde nderek mangayu bagya mugi anggenipun merti dusun Bintaran Wetan Sri Mulya Piyungan wargane tansah gemah ripah loh jinawi tentrem tata raharja. Amin. Pakde paring tali asih kanggo penyemangatmu RP 1 juta mlebet ing rekening Ibu Agnes Widyasmara. Oh nggih. Berarti iki khusus ya. Serat mlebu kas iki. Ram mlebu. Request ngudang anak ingkang nyekar Mbak Orisa. Digarap geculan Tayub Sragen. Nggih. Kadung tresno ingkang nyekar Mbak Latin. Salam kagem kadang WL. Wah tulisanku kok cilik banget ya. Tulisannya cilik Ayo banget. tombolnya dipejet ya gede. Nek cilik ra ya digedhekke to lele. Aku ya sosok seneng sing cilik barang mergane. Bimbing kagem kadang WL tetep guyub rukun lan kompak bimbing anak lanang ki gading pawekir SS. Supados dados dalang ingkang linuwih taruna ngungkulana bapa. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, wis bukti transfer ke rekening Agnes Widyasmara. Wis aman berarti. Aman mlebu ndek ibuke ya. Iya. Terus Ndi meneh wis? Iki ana isine. Nggih, dibuka no. Oh, dibuka to. Iya. Oh, duite nggo aku, isine nggo aku. Terus kertasnya Ya kene tak buka kan. Aja. Wis oleh ayam lho. Gelem buka apa? Iki buka iki lho. Buka ndi? Iki. Buka ndekmu ya oke, kene tak bukae. Ayo, guys. Wis. Kok Ya, le. monggo. Arep nantang buka-bukaan ya oke ya, Mbak. Medeni kan. Oke. Nggonku tak buka. Sore. Kah nek konamu kan jare gula. Engko digawe gelali. Kok malah harus digawe glali yuk dipiyake. Glali iki pangone iki dimut iki, Mbah. Nek glali. Wis ra ndek untu ya kok tak udak nang gelas. Saking Pak Indo, tukang kebon Bonpring nyuwun lagu Dadi Ati kalih Jenang Gula sing nyekar Oriza. Nyawere Pira? 100. 100 wis. 100 anggere wong sewidak wis akeh kok. Ndi? Aku kesel maca ya aku.
Kesel maca. Oh, maca kesel. Ya. Aku kesel mayang ya. Kapan leh mau mayang? Mayang ke kahananku kuwi lho. Saya repot. Ora ana tulisane ya ora ana apa-apane. Mula tak keke. Wis tak cukup. Lah mulane tak nehke. Kowe iki nyolong ngono kuwi ati kaget tau. Agak turu penak-penak. Ngapa ta? Ngapa? Bantalku tok dudut. Tapi kok kae kete. Oh, uduk-uduk. Aku kae kon njukuke lato-latone anakmu. Kok kleru nggon kowe. Lah ya piye? Salah kok mbok tindhi turu rak ya aku leh arep brengkal piye? Ana ra tindhit bentek dhewe kok. Tak ya aku nek kleru ya di ngapura, salah kok ditindhi. Ya ora apa-apa sok baleni neh. Aja kok lato-lato kok meniyo. Kelingan wis ya ta. Tahu tenan. Dibaca. Oh iya. Sing maca aku. Lah iya, Kator dan Mas Jalang, Ki Gading Paukir. Nyuwun lagu ninggal katresnan kanthi atur nderek Mangayu Bagyo merti dusun Kring Bintaran. Mugi-mugi sedaya keluarga Kring Bintaran tansah ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Saking kula Ketua Desa Budaya Sri Mulyo Gandewa Kencana Dukuh Kali Gathuk Supriyanto. Oh nggih. Nyawer 200.000. Ha iki sing cilaka aku. Ha kok ya ngerti ngono lho. Amplop kosong ra ana tulisane mongko sesuk-esuk aku nyumbang. Ya aku nggone nyumbang. Anu ya ndak sesuk tak isani ya. Nggih menika nggih kula matur nuwun kagem Pak Sigit. Wau sampun napa maringi jambu. Weh, urung duwe. Urung duwe, aku kan ra duwe jambu dikeki. Omah ora nandur wae. Nong. Keceran. Kok keceran? Ora ono ya. Aku duwene pelem. Wah kuwi. Ngapa? Digedi. Ya ora. Aku seneng aku nek pelem. Seneng. Seneng. Seneng pelemku, Pak. Seneng. Anggere legi seneng aku. Sesuk anakku ya tak nehi pelemku ya, Le. Ono pelem iki rasa donceki enak. Yo, Tin. Ya, Sing mana lagi ya lho, Tin? ya rada kecut ta. Heeh. Sapa muni? Ana pelem kok asin iki pelem. Sopo kuwi? Pelem dine uyah. Oh ya bener Pelem ya. dine uyah asin. Heeh bener nek. Alah ora ngomong nek dine uyah teko-teko peleme asin ngono ra ya. Sapa ngerti ana sing asin? Ya ono. Apa? Wong peleme ngerti-ngerti iso dhewe ana kok. Pelemu. Udu. Lah, Pelembungan. Ingkang pundi rumiyin, Mas? Kena omong karo wong tuwa iki. Bisa ya? Heeh. Sing pundi? Manut. Kadung tresna nggih. Aduh Tresna. Ya? Iya, ya. Ya wis aku ya ora krungu kok. Nganggo bawa ora, Mas? Nganggo. Oh, nganggo ya. Nanti madhep rene lho Mas Gading mergo ndelokke aku. Lah iya mati. Madhep rene wae nek rono lanang tok. Nek dene kan iso ndelok sinden-sinden. Iya. Ah, Iya ya. Iyalah. Aja madhep tebok tok. Aku ndelok iki wis iso turu dhewe kok kowe iki. Kok iso? Kayak ya. Rina wangi hati-hati tanpa dar tanpa le joget kok kaya cakil Mendera kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra
menjiwai. Mas aku nek mbok cekel kok mati nah. Wah, wis ra ana setrume kok ya. Anggo sing kabel lho, nah. Ah nek pagel nganggo kabel ono. Nganggo kabel. Nek mangan permen kaya Semar mah dilepeh sik. Kok ndene. Joget Sadirono. Oh joget kok kon Sadirono kepiye? Ya ngono nyamplok aku lho. Ya ora tak sambut tak sayang to ya. Kita kan serasi. Alah terasi. Padha kendire. Kendira dhewe. Kemang. Lamat wus katon tejane yen mbok perangan mancang aduh wirakane sinawang tan
Kadung tresno, Kadung Mas. tresno. Menika anu Pak Badawi. Nggih, Pak Badawi, katuran minggah panggung monggo Bapak. Monggo Pak Badawi. Monggo Pak Badawi. Wah, wis kok salaman mboten mah. Spot ya. Ngapa? Nek arep makem kira ya ndonga to ya. Lha ndonga piye? Di batin. Aku umi-umi. Ayo umi-umi seneng kowe. Monggo Pak Dadi pundhar. Mboten iki Kagem sinten? sing kene kagem Mas Gading ora dilebetke kotak. Nggih. Nggih. Kula nyawang saking sira jenengan rakomanan ingi. Oh, menika to. Lah Hmm. ingi nu Mas Semringah wong saka Kambil ke Abing ae kok. Gandeng mboten sumringah banget nggih niki mang buka nggih jenengan dhewe. Oh, nggih. Wonten pupune? Pupune Mbak Tatin. Oh. Maksudnya pripun, Bang? Wah, iki durus, durus. Mboten niki nek ora tak urus. Durus. Kudu durus. Maksudnya- Ora nyedak-nyedak aku kok. Maksudnya pupune Mbak Tatin pupu napa? Menika mangke pupune ayam menika kagem bagian. Mbak ta. Oh, ora nganten kok. Lah rak Ming ngono. kula kecepeten niku dadi ming pupune Mbak Ya Tatin. kecepetan mergo cepet. Mas Gading dirim nek ngen saru-saru ngeten iki. Oh, mboten saru. Oh, Niki mboten mboten Nggih, saru niki, Pak. panjenengan berarti ingkang saru. Nggih, dangu mboten saru. Nggih, mboten napa-napa. Wilujeng dalu dateng sedaya penonton, alhamdulillah sinaosa menika generasi penerusipun Nggih. Mas Eno tapi luar biasa penonton penuh. Tepuk tangan untuk Mas Gading. Terima kasih. Pesenipun Mbah Buyut, Mas Gading niku Mbah Nggih. Buyut niku pun Nggih. ngakoni mboten namung putu menika. Nggih, buyut. Nggih, Buyut. buyut. Nggih. Nggih, sing penting ampun sombong, Nah. tetep tahan diri, tetep Tahan diri. sak madya. Nggih, sak madya, Insyaallah nggih. mangke Mas Gading dadi dalang ingkang kondang Nggih. kalongko. Amin. Niku sawontenipun dipun maklumi upami radianten wicara. Oh, mboten napa. Nggih, Nggih. pun Oh, panjenengan kula maklumi kok. Kula nggih pun maklum karo jenengan, Nggih. mergo jenengan nggih dimaklumi karo Mbah Wondo. Men ngonek kaku ngahi kok. Lah kasunyatanipun ngaten kok. Leres nggih kula ngapunten nggih. Dalu niki pancen rada ngangi bab rung cetha. Wah, niku mboten. Kalian Mas Wondo urusanipun. Soale mboten nggawa kacamata. Dadi inga-ingi. Niki kula didhawuhi Mas Wondo kapurih ngadeg wonten mriki. Nggih. Niki kula nggih mboten kelangan akal. Nggih. Wong bose sakniki Mas Wondo. Mila Nggih. Mas Wondo kula aturi jumeneng wonten ing mriki Mas Wondo. Pokoke Mas Wondo kalian panjenengan jumeneng mriki ngantos esuk. Jenengan Nah. sore. Monggo Mas Wondo. Mas Wondo, monggo. Wot. Pak Wondo. Come here. Ayo.
sing dibalik. Ya ta, Mbak. Wes, kumpule dijuke wes. Wis sabar. Sabar Mas Wondo iki ning desane dhewe. Iki namung kangge anu guyon Sabar. Sabar iki. Aku wis ndok masuk angin lho ya. Lah kok weruh cacing kok sabuke dedel. Do bodol. Iya mbok wong ngono ki nek sing arep dadel kan mbok sithik. Ah, iya. Wong iki kaki disambuki sabu sithik. Pokoke bengi iki sampean bebas. Mergane nanggung jawab kok sampean seneng-seneng karepmu nang sesuk-esuk. Sing dawuhi kula minggah kan menika. Iki Gandeng rikamu gak kula dawuhi genti minggah wonten iki jalan iki bose sak niki. Nah. Awes ngluwi percel. Untung mau gelem. Hop kok tak saya tua Wis iki. ndak perlu. Tua. Aku ki lek ora iso turu wis 2 minggu. Bodol. Ora apa-apa. Pancen wis wayahe bodho cuk ya ora. Kowe ora aku ki padha-padha le bodol untu Unik. Ya kuwi awake dhewe sama-sama sak grup. PBI Paguyuban Bodol Indonesia. umuk. Oh meneng kok wae. Umuk sugih kondang Pak Badawi. Alhamdulillah. Aku jajan bakmi iki ya mbayar. Bayar sapa? Yo Pak Badawi kuwi. Adekno kok roh aku gapiak banget. Pinara bakmi, kowe bayar kok. Bayar. Rasa jajan rono. Aneh awake dhewe mangan bakmi saya kuru kok to. Ale lemu bakule. Ha iya. Udah dihapus sih Ming. Yes. Guru bakmi di tak ngurus Pak Badawi. Guru bakmi tak kombuh banyu apa ya entek sih. Wah iki dikom banyu akiwe entek kok. Nggih. Nun ngapunten, ya ora apa-apa ning desaku dhewe aku kon ngene iki asine aku wis awakku remuk nang iki. Oh lah ya wis kan biya. Heeh. Ning gandeng. Iya toh? Iya, heeh. Oh pur padha-padha ra kalap kok. Iya iya. Sik tak aku tak ambekan. Terus ngeten anu Mas Wondo, sik. dadi nipun dadi kesepakatan Nggih. kangge nguri-uri Kabudayaan. anggenipun pas seduluran. Pas Warga Kring Bintaran kalian almarhum Kiseno. Insyaallah mangke tahun ngajeng tiap tahun tetep diaturi rawuh wonten ing papan Ning janji lho Pak, janji lho Pak. Tahun sesuk Bitaran Kulon, awas. Nek kowe isih urip, Awas lho. Kok ancamane elek banget lho kowe. ya kok lek kaya ancamane Ya wae. ancam kok awas. Lah kowe yo ngancam awas lho nek ora awas lha yo nek isih kowe urip. aja rasane nindakke kok ngono wis. Wong ki sing dijaluk ki panjang Panjang umur, Nggih, tutuk bener. ngomong anak putu. Amin. Nggih. Lah nek perlu persekot saiki apa piye nggo tahun mburi? Oh siap, siap nopo ya le kowe ya. Nek Wani to? tahun buri niku Oh, mboten wani. wonten kemajuane. Mboten enten maksudane. Kudune setahun niku pindho. Setahun ngono pindho. Nggih. Pun Nggih. siap. Tetakane pondok sesuk. Ini kan sing supit melih. Anencek. Pak. Tengah puntes ngono. Nggih. Kok Nggih yo kok iki kon ngopo aku kon ngadeg. Ayo tak wirang-wirang. Kon matur karo iki lho masyarakat kene kan gandeng iki sing nggawa kanca sak perangkat ki kak jenengan. Tanggung jawab. Matur nuwun apa piye ngono lho. Ora kontra. Kono sing nampa apane kok njur Pak Badawi didhawuhi minggah, kok njur sing mandang Badawi ae. Aku kon ngopo tanggung jawab. Yo. Piye iki ya? Bayarane nah wis wae kudu tanggung jawab tasih juga. Ngap. Ndak dikira aku ora tanggung jawab. Nyopangan. Lho. Wah, emblemu gogrok kowe. Bagiane Mbak Tatin, Iki bagiane Mbak sawer Tatin. lho, urung anu lho iki agak sawer. Sawer. Tombok Wedi banget. Duwe Mbah, duit nek le nyaoske sing sak sedulur do preso kabeh jenenge sawer. Sawer. Nek sing amplop asli karo kondur kae. Mak Endang. Kan ngapa? Ayo sawer nggih. Sawer kula bukti. Motore dicerak kene tak minggat. Oh, ajeng nyawer Mbak Tatin sing pundi amplope Nah, cukup nggih nggih nek kulonku tak. Sawer lho, Tin. Kok nek Nggih. ora sawer ki kudu
wong loro ulung-ulungan. Dadi nek dipotong ora ngerti. Aku tahu motong po. Tahu motong. Wis Bang ndak semaput. Diaturi omong sik ngaturke. Matur nuwun sik. Dumateng rencang-rencang warga laras kalih anak kula Gading pun kepareng nggih gelar kagunan nerusaken Kang Rama nggih Kang Rama menika Masena Nugroho nak nggih paribasane menika paribasanipun Kring Bintara menika nek mboten ingkang nyucal wektu merti dusun nek mboten Ki Sena Nugroho rumiyin Ki Suparman menika kirang marem kirang mantep ngantos sapriki nenggo sinten semangke penggantosipun Ki Sena nggih anak kula pun Gading nggih ngeten mawon matur nuwun kalian anak kula Gading muga jaya Gading gilir untuk sekawan dusun Mas Gading nggih iki sekawan dusun Kring Bintaran niku wonten sekawan dusun Cikal Radenan Bintaran Kulon Bintaran Wetan nah niki telah ingkang kanggonan Bintaran Wetan nggih insyaallah Bintaran Kulon. Buduko yang cantik sudah saya turi. Oh cantik to buduku Terus ngopo nek cantik iki? Ayo wong kur ngalem rak ya ora apa. Lek apa. Lek joroke aja santer-santer iki. Yo ben. Yo ben piye? Arep potok sio-sio kae wong debit Sawer. Sanes pokok ki sawer. Kowe ngerti olehku ngrekke sok mben. Karo bakmi ya. Matur nuwun ugi dumateng sedaya masyarakat Kring Bintaran mboten bedak-bedakaken saking Kradenan, Cikal, Bintaran Kilen lan semenergi sedaya sederek kula Bintaran Wetan ingkang sampun kepareng anyeng kuyung antawis merti dusun Kring saged kompak kala siang wau. Nggih nyuwun ngapunten nggih rasane niku marem mongko. Alhamdulillah nggih. Judangipun nggih judangipun nggih waduh gunungan apa kula namung maca saking Purwokerto lha wetese teng Banyumas kula niku ngerti nek jenengan ajeng umuk nek saka Purwokerto iya aduh cukup meneh namung nggih namung ora apa-apa nggih namung ngaten nggih mawon terus kula dawuh napa niki nggih nembang nek ten Kring Bintaran niku suwantenipun Kang Jos Gandos menika namung Pak Badawi. Nggih. Nggih. Nembang sing buri dhewe sedaya penonton kan muni amin ngaten niku. Oh. Amin. Amin. Pun nggih. Kula pun kesel tenan. Nggih, matur nuwun. Mbasan dadek. Wah, jan mboten kula siapke. Dadekke bos ya wangun. Nggih niki nak mung Gus Wondo. Ngene juga Gus Wondo. Kok Mbak Tati namrap ora dicaoske sisan. Lah niku pun kalih kula sampun sampun nggih sampun plek. Mas Guter ya diwangi Mas Guter. Kan ora salaman karo siji sing kula salami engko terus kono jak salaman kabeh nganti esuk siji wae. Nesu e. Mboten. Nggih. Menapa Pak bawa Gisane ming niku mboten nggih cakepan dadi rada-rada mlaku amrih Kring Bintaran Guya Brukon. Nggih. Pelok Mas. Kring Bintaran. Mas jenengan kok lenggawe wonten ngandhap. Mbok rada mriki. Oh dibucal mawon. Nggih dibucal mawon kula ikhlas kok niku mboten napa. Genep-genepe Mas Gading napa kaya nggon polah iki. Pun ayo nek Temenggung ki nang kono kok. Pun mboten bantal barang niki. Apa-apa kok ya durusi lho. Mungkin dikira kewalat kula. Rahina puniki konjo sokor mring Gusti kawasa jeneng kene kok ngeten iki Mas. Pripun kok kaya glendak-gelikan kenapa? Niku anggere ngeten niku terus Kalingan. Mas Eno kalingan. Buatan sah guyu.
tanggal 31 nggih mangke nyewu nggih. Nggih. Pun mboten sah sedih. Anak susah mah wagu ya kita. Kula niki susah tenan sih. Awang lemu kok susah. Ora oleh ya Allah. Nggih, pun mugi-mugi tetep husnul khotimah nggih. Merti dusun padat tane monggo tansah nyenyuwun amrih anto ridaning Gusti anguri kabudayan mrih lestari dipun ada dasar Pancasila Napa to? Pun lajengaken kemawon nggih. Mboten tumugi. Kula remen wonten nggih pokoke nggih. Pindaran mugi-mugi Mas Seno Nugroho. Amin nggih. Pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mas Mondo mboten saged ngantos dumugi rampung awit saestu mboten saged matur ngantos dumugi purna awit selalu ingat dan ingat wiwit SMA rumin ngantos dumugi spring kaliyan Ki Seno Nugroho. Sumangga mboten ateges kula mboten netepi dawuh namung saestu mboten tumugi angin kula badhe nyekar wonten wekdal Mas Seno Mbak Tatin sumangga katur. Oh Mbak Tatin. Mas Gading. Yes, Mbak. Cih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Pak Badali. Cih. Menika dipun lajengaken menapa, Mas? Napa nggih? Napa? Menika Mbak Riza yo. Panyuwunan apa? Panyuwunan. Panyuwunan. Panyuwunane apa mau ya? Iki sik ana Sing keh. melok iki, Mas. Ana caping gunung, pepeling, Putra Nusantara. Menika ngedeke sinden nggih? Nggih. Nggih, monggo Mbak Oriza. Nah, iki. Kan kuat. Ora apa monggo. Kan kene ya nang omahmu to padha wae. Piye, kon mampir ra aku. Iya. Oh. Lah karpet kaya tok peniteni karo jare. Wih, jepet nggon wiru. Jepet, Mbah, jepet. Mula kok arep ngadeg rungkah kangku kok. Apa mau diklip? Diklik ya ora iso anu. Nyata kaya jepetku. Waduh mliding. Jepet kok mliding iki. Lho, resik ngono lho. Yalah. Mesti apa ngireng kaya ngene wis tusi ngono kok. Mesti apa to, Mbah? Padha nggonku. Kowe ya arep, Ban? Kok kurang po jepete ayo. Nggih, monggo Mbak Oriza. Nggih, monggo Mbak Arisa. Putra Nuswantara. Putra Nggih. Nusantara. Mau pamundutan saking sinten Mas Gading? Niki, Wonten nggih. sing pidato akeh banget Mas. Saking Ibu. Suryanti. Nggih, menika ayam goreng. Ayam goreng. Sing Timak kok. Wes muni. langsung napa bawa meleh? Langsung Langsung. mawon berarti nggih.
Wis ya, Mbak. Lah, Mbak, aku mau wis ya. Aku rada masuk angin. Oh iya, engko tak kerok iya. Arep tak keroki, Mbah. Mesakake ben-ben. Bari iki tak keroki ya. Iya. Kemati aku. Sejilit Mbak Oriza ya. Heeh ya. Kok Jim, ping pisan minangkani to, Mas? pamandutan apa malih, Mas? Oh, niki. Wonten Sing mau saking Pak Putra Dikari wau Mbak Oriza kantenan Anu. nembang napa wau? Udang anak iki nggih, napa utang nggih? anak. Udang anak iya. Niki wau. Oh, ya Putra sampun. Dikari. Tadi Oh, sekalian. Oh, Jim. Minangkani Pak Putra Dikari. Oh, Jim. Nggih. Menika napa malih, Mas? Niki tesih wonten Sri Uning. Sri Uning. Terus bajing loncat. Bajing loncat. Ayu, Oh, Mbak Ayu, Mbak Ayu. Pepeleng wau nggih Kepeleng, anten. caping gunung. Oh, nggih. Mbak Ayu Oh, apa? Mbak, Sri Uning sik. Ya. Nggih. Sri Uning ya, Mas ya. Mbak Ariza. Nah, Lah, kancani terus lho, Mbak. Tak kandhani. Iya siap. Tak kancani tengah esuk. Lah iya menginden, Cek. Putri Kang Su Lestiawarani Sri Hening Mastika Tuban Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkang bejanan karo
Wiratmaya Terus tan wurung Sri Huneng gugur. Terakhir iki, Mbak. ya kowe kan tekan. Simbah. Oh, Simbah ya. Oh, Paringi berkah ya, Mbak. Kok kaya leluhur. monggo Mbah. Dadi kusumaning Tuban. Napa sih siap kiriyen? Dang. Dang, Mbak. Dadi kesuma. Kusu. Kusu kok kesu kusu. kesu. Dadi kusum Nah, maning Tuban. bangsa. Tuban. Tuban oh bangsa. Bae bangsa Tuban. Bangsa Tuban. Yo. Sri Hening Mustika Tuban. Lampung Tresna Laras Saboya Mati. Marang Raden Wiratoyo. Kamus Prasetyo Anandang Sri Hening putraning ati mangsa mati putrane Ini. Ini ora sampai gunung separo.